apa dosa tepuk rakitu to sesaji kanggo serana yen ngerasa pamacah amaminta nugraha saking yang ini kinakulno Winantuwa berkat Basuki Yuwono kang benci ketiki kalalantakan ketoro sesati rahayu Mitra Wijaya Putra Tata Bejaya Orang serok sidem permanem tan ono sabaning walang atuk bukak lelisik serok sidem permanem tan ono sabaning walang atuk bukak lelisik barang lenggai kirisan kopo kang adep buku sing korak dupo kang kumelun Ganyari sangko polenggah wonten sarbetik sangkar pamujan angen ing kangge cipta hambeken panca indriya bebasan. Netra mandeg pucak pucuk ing grana. Bojoke pujo puji syukur karo sare Gusti Nabi lan malaikatipun. Tatan kata lumpen caos pakormatan dua tekaki danyang nyai danyang Eka perwi ini babat motori pun dusun beri eka direkso nini rekso Podong keblong teraan Eka merekso wonten dalem ipun Sah belajat sak luar go sak ritem sedalem ipun Kante sirak serat koko simponan tuko kan kumulan sumun deluang tening awiat Kondo arum nebar kembak ing sasana pagelaran agung Gusti paring nagraha Ganyari sapa pamita marang arasaning Gusti kang akarya jagat kayuh tumuruning pahyuning kautaman sarata kayu wayuning kawijayan kang mugia tumurun dumateng para kadang putra Mitra Wijaya putra kang netepi karya sumundhul kuku sing ponang dupa wonten ing antariksa damel kagetik para jawata kang samya lega Sakya kanika putra ingkang kadosa tumuju tumurune karan sapada Warpati lega krisang bapa kadhe angasta wahyuni jawata kang tumuju saking cepeti Yen tetulung kadhe setik sekar Gato arum Koso kokang sinu betik pecok sama Dibat kaulo kaki di negeri sang bopo Nerakampi kersa jajan Gilara gilara candani Jambi Cahyo kang Linweh bebasan amin Daning risak bopo Engkang sampun pinitaya dadi pangayom maring para kadang putra kang samya netepi wajib Sami mersani kodhang kibar Wong wilayah sekaring bawana kang nebar bondo Gading, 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 gading,
risang pepohan dalam akit sungguhan ningkling akit karmo Wijaya Putra Betarang Wijaya Putra kali cengkara saking matyaning sanggara palanggatan cengkara saking matyaning sanggara palanggatan ya sanggara pamelengan risang popo sigro jumangka tumujuing sasono pagelaran agung kanti srono kawistara ing netra mundi mustikaning pusaka kang sinebuting pecut samandi bangsa pocang jambi gedini kang sampun nenggem Waroko Mitra Wijaya Putra lebat ing antariksa Jinandra Kadya Peniting Sang Hyang Hananta Buga wujuding pecut samandiman kang kumlebat tumiba ing bantalan wuhake swara kang jumlegu bebasan kadya gluduk ing wanci ketiga Waroko Mitra Wijaya Putra Cumlethir swaraning pecut samandiman bebasan kadya damel kageting para Jawata Apsara Apsari Widodara Widodari kang sami lenggah wonten salebeting kahyangan Saralaya gumlegur kadya jebol korining selomatang kepudal isen-isening kawah candra hadimuka Waroko Mitra Wijaya Putra Sudira Jayaning Kangrat Suprasto lebur masing Darmastuti semboyaning arisang bapa kang dadi tetungguning para kadang sapa kang tumindak becik payuning bakal tinemu sapa kang tumindak candra wahyuning bakal ketoro beda kang tinarima dening para kadang
kang tinarima wahyuning kautaman kah yuning kawijayan jaya salamiyo kalih sniring sambikala waroko petra wijaya putra. Bakatan kolowau bakah hadekan asa saji ngang sampun katuraken dening risak popo salebetipun para kadang putra saking mitra Wijaya putra ingkang sampun dipun pandhikani dening Mas Bagus Diki Setiawan tinimbalan wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Sutikno Sarto Ibu Sri Utami dinipun agade kersa netaken kang putra kang paring asma Adik Fahri Adam. Sepeda balik mugi-mugi kang putra ingkang dipun hitan enggal pinaringan saras sarta dados kang putra ingkang soleh migunani tumraping bangsa lan agaminipun sarta langkung bekti dhateng kulawarga lan tiyang sepuh kalipun. Para rawuh titipan cilipun kita badhe ngaturaken inggih menika gelaring dadak merak utawi reok ingkang badhe katur wonten karsa wonten sami ingkang badhe dipun aturaken dening kanca-kanca seniman saking kadipaten Ngajuk, mugi-mugi tansah lestari widodo anggenipun ngleluri dumateng kabudayan-kabudayan Jawi ingkang adiluhung. Pramila kita saking warga besar Mitra Wijaya Putra ngaturaken wilujeng Amir Sani. Yo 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 Thank you.
Saya sampaikan buat semuanya rekan-rekan yang mungkin membuat video, mohon untuk jangan diposting terlebih dahulu. Ya, sekali lagi buat semuanya yang memvideokan pagelaran malam hari ini, jangan diposting terlebih dahulu untuk kelancaran hiburan pada malam hari ini. Atas perhatiannya disampaikan terima kasih. Oh, oi, lo, ae, ao, ae, oo, os, yo. Simpan Yo Benny jam 10.
Kecar 10. Oh, ngono. Wayah sing ning omah. Giliran. Giliran sing disugi. Dene iki bakatan kalau aku kanca-kanca seniman saking Kabupaten Nganjuk. Iki menika dulur-dulur reok pelestari reok ingkang sampun atur pasugatan wonten karso panjenengan sami. Matur suwun Mas Joni, Mas Riyadi, Mas Montu lan Mas Yaya, matur suwun. Alah muga-muga tansah lestari, akeh rezekine, akeh tanggapane. Tapi wis mesti ra tau ngejak aku mergo aku ra tau MC reok ngono. Sing dijak mesti Mas Jumanto. Domongi kok. Lagek tukul. Nggih monggo pasukan medaling tari kudung ipang ingkang wis pindah pramila saking warga besar Mitra Wijaya Putra ingkang dipun pangarsani dening Mas Bagus Diki Setiawan ngaturaken wilujeng hampir sani ngatos paripurnaning pagelaran semenggu. Mitra Wijaya Putra Kroro sejuangkah wonten ing sasana pagelaran agung. Lenggali warkata putra ingkang wonten salebeting pati busana kanthi tengara swantening pedhot saman dipan. Para kadhang putra ingkang wonten salebeting pati busana satya semapto ganti sawi goning diri. Waroko Mitra Wijaya Putra Mitra Wijaya Putra thank you.
putra Wijaya Putra. Yo, cemlorot Kadya Lintang. Kami berangkat ke pertolongan tentu izin saking sasar pak gedongan. Kau setor bakatan dari lingkut dosolai. Coklat rengidas terampil basan kak jomano beranjakan kak lagianya berbala. Oh oh. Oh. Sokoin cempari mereka jantar yang berkandang kan berasuk jalan yang berjulukan juga biar cantra nekiat bulukan juga kartiko kan sini papan kartiko kan sini beting papan kartiko kan sini beting lintang papan panggoran mencorong cantra nih solololololol a-o. Wijaya Putra. As. Yang menegar tanjak no keridamu ketok no sigrakmu ya Gus. Sara bagus pasuran dian cerondro saking mangro pasan kadya Raden Janaka. Putra solololololol ayo garap ucap bagus enggal mijil oroi sasono magelaran yonger thank you.
Noas. Iyo. Aos. Petra Wijaya Putra Pasti fotone bae to. Aku wis gedhe bisa milih sapa. Bapak ibu saiki wis ora ono. Saben dina mung trimo nelongso. Pak de Jaya Merata. Wah. Heh. Heh. Mitra Wijaya Putra. Kumrotok saka sajroning pono kumrot saking grumbel tatan kanyono barisan para surit katraju prataning Prabu Jaleng Srenggiho Sakoho Kresna
Kang Bicil saking Ponorogo mlebu ana ing wana Lerboyo arasa jumuju ing Kadipaten Kediri. Heeh, oh, eh, oh, as.